Ndokmu siapno, Ndok. Aduh. Ndok. Seto, Dek. Ya apa? Iki nggo perang kok bengi piye? Kok ya iso ngidaki lho padahal nggone wangel ya nggone. Sampeyan kok yo ron ritis rono barang to, Dek. Iki barang delik, barang kok yo ngerti sampean iki. Oh iki aplah-aplah dadi ndokmu lho. Engko Mbak langsung. Sik. Irama ya, Dek. Alah langsung celak ngono. Tau mengsli no met. Ku tak jeri ndokku. Sampean kena apa? Kok ketoke karo aku ku wedi kena apa? Atiem kena apa iki? Kena apa? Tak preksane sik. Atiku wis pindah Mbak ora nang kono. Ning ndi? Oh. Oh. Kok ning kono, Mas? Oh, aku gak mentala nek ning kono. Iki lho, Mas. Kalau dicotokno kok bocah bocah kok gobloke pitung donya. Lah ya maratuaku yo ngomong ngono. Piye lho kok maratuaku ngomong ngono piye? Iki lho. Terus diapakno aku kaya dileput-leput to. Gatel. Bintang tamune ya, Mas. Ya monggo. Mbak Melina, aja nganti lali janjine. Lali. Serengan campur sari kembang sore, Kembang sore. Oh yo. Ayo. Lali janjine kandhani alusane. Enak kok, Mas. Bocah nek dhuwure sak meter kotor ya ngono kuwi to. Ape teko ndi paling sak menit tok mencolot ra tekan. Lah kowe iki lho ora iso ngepasno iramane kok larase dipasno ya ngono to, Mas. Aku man ngene garingan, Mas. Dentak ayo, Mas, gendang, Mas. Hei, hei, hei. Lho, penak ngene lho. Lah aku yo padha. Lho. Ayo kok ngono tok terus ngene ta. Iya, tapi kudu nganggo tenaga. Heh? Nganggo tenaga sing kuat, sing rusa. Iso aku tenaga. Iya, ayo siap. Yo. Hey, hey, yo. Oi, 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 oi. La. Kok gur klunting to, Mas? Rada atas ngono dene ya. Sing gembuk kaya dhek. Dah, kowe kok ngono dah. Lah wong kowe ketoke ngempit wesi aja kowe. Gak iya mosok natap. Ngene lho, Met. Ya ampun marai kowe kok angel mentu aku malah geding lho mbek kowe. Aku rong dina iki terus goblok kok. Goblok kok sombong. Ndang to. Ayo, Mas. Hey. Oke. Jane foto. Lo. Penake ngene lho, Mas. Lah iya, ada pernah Mbak mungkin posisimu sing keliru. Posisi. Hey. Siap. Lo. Masa Lo. malah kena dong. Kok pas karo kono? Lah pas garangan kena. Garangan dasmu kuwi. Gak wis aja terus jajale ning gone kancamu dhewe. Wah, isin aku wis. Isin nyapa kok budal barang kowe? Bu Isin kok budal barang kowe? Tapi cicilan sik akeh to. Cicilan apa kowe iki? Senggak meneh kae wong tuwek joget dikerjain. Kowe campur sari kembang apa iki? Kembang sore. Bang sore. Apa piye? Ah berarti ngancam aku ya ora? Sing ngancam Dagelan sapa? loro kowe penak aku kok gak penak. Lah terus karepmu apa? Aku gak joget aku. Lho, tenan kowe ra joget? Sindik seni karo warga mriki lho. Iya. Nyuwun sewu Bu, wonten dagelan kalih sing setunggale mboten jaget. Niki kira-kira dibayari pantes napa mboten? Pantes napa mboten? Setuju. Lho, ora kebayar setuju bocah koclok kowe iki. Aku to? Iya. Aja. Wis kadung setuju. Aku ora bayar kowe bareng ya bosok padha ae. Lho, lah ciri sapa? Ora sakem lelet kowe. Ciri sapa? Pak Lurah wis ser. Ser apa? Wis cair to. Endi? Lho, urung gong. Sok kowe omonganmu tak tapuk lho ki rung suwe lho iki. Sing genah sing apik lho Mas kok sok. Gak wis gak joget. Ngapuntene Dik Meli nggih. Pancen alangane wong rumah tangga apa nek seneng tresno karo sampeyan wis kaya ngono kuwi. Wong lek pacaran kedua ya to. Sing ketigane iki mesti setan iroji. Ya, Mas ya. Sampeyan ngerti to sing dadi setan dina iki? Endi, Mas? Kae lho Dik ngurimu. Sawangen to Dik. Nek wedi rangkul gak apa-apa, Dik. Rangkul gak apa-apa nek wedi. Rangkul ra apa-apa. Iki di live streaming iki, Mas.
Gak apa-apa kok tak hapus sih. Aku wis kulino turute ras kok aman aku. Ayo dilajengaken nggih diajeng. Joget ora? Anggere nang delange gelem aku. Iya. Dik Meli. Dalem Kang Mas. Lek busana ya diatur sing apik, sing rapi. Iki pripun, lho Kang Mas? rusak lho. Ya Allah. Alah. Iki sepatu sing tak tumbasno kae ya, Dik. Oh, alum. Aku Iki ya gak rusak. tau nukokne aku. Ya rusak. Kowe rusak. Ijo lo rosok ya le ya. Sikile sing rusak kuwi. Gak penak. Sikil kok gudi-gudi koyo jahe. Kuwi ora gedhi, kuwi sikil gudiken yo ngono kuwi. Aku kayak bilang tuh. Ya dikek lang. Iya. Ya ngomong karo sing ngendang kae to, Mas. Mas, Kula kula nyuwun. nyuwun kados Mas Dodo. Mas Dodo. Mbok bilih jenengan paringi, mangke jenengan kula paringi udut, mbok bilih jenengan udut kirang mangke kula tambahi rokok, rokok kurang mangke duit kurang mangke snack tenggene Alfamart. Nah, cangkeme cangkir. Kok malah nyangkem. Apa ora kaprak kok. Ya wis ngomong dhewe. Mas nyuwun belang. Lah, bilang Mas nggih. Nggih. Yo siap. Ayo Oh. Meli. Janjane kowe nang gelagan sajak nyuprian hatiku sujan Oh, elek. Mosok Pak Lurah nanggap Ngene iki papa mbek mamahku ndelokno ya. Oh alah lele dagelan aja lo papa mama. Lah atase bengi ndagel esuk mek damen kok kemengkek kowe. Tapi gue mangan kowe sapa nek aku sing golek. Berarti aku sapi. Lho, ku sapi apa ora kok? Aku ora sapi kok. Kok mangan damen. Kuwi lho sing mbok karepno piye nek? Gak wis. Lho tenan ra joget. Wis sing ngendang wis bener to njaluk jelang. Masuk lagu. Masuk lagu. Tapi nganggo delang. Oh, nganggo delang langsung lagu, Mas. Yo. Ayo Mbak Melin, trae ngladeni komet iki wangel. angel iki Mas yo. Sak jebar kena tipes iki lho. Wangel apa. Tipes piye cikunguyan. Amin. Janjane kowe nang Ayo, Mas. Yo kuwi asile akeh lho Dik Melin. Ayo aku gak repot tak rabi. Lho, rabi kok repot turun. Lho kowe pengen rabi Abang dituntun kok kethek. Lah kowe dhewe kok ya manut Lah wae. iya. Lah ya. Lah ya kudune kowe ya mbantah to piye? Kowe pengen rabi ki lho entuk pirang perkara to lele. Sesuk sing ape mbok pangan apa urung karuan kok pengen rabi kene. Enggak. Wong sing wani karo kene ya sapa? Lah iya. Oh, ya mbok disiki kok ya. Sapa sing disiki? Saya neh. Wong seneng ki minangka ati, Mas. Ya. Dene kok kene seneng aku ya ora masalah. Ora masalah. Ora masalah. Kowe kan jane sing liya. Lho, sinden jek sekmene mbane. Ki pomo 1 2 3 4 5 ki sing mbok pilih ndi? Oh. Heh? Oh. Lho kuwi amse lanang pe mbok pilih nih. Alah, Kuwi ya. ora melok sindene ki amsene. Sinden perang anggere ketok rambut dawa Kalau jare lanang sinden. tak bengi kita bergairah. Ya, Dik Meli, makasih nggih, Dik. Atos-atos diajeng lampahin jenengan monggo kula aturaken dherekaken diajeng. atos. Ngene lho, nek mbek wong wedok ki perhatian diutamakan, Mas. Ngono dene Safety. karo bojomu gradakan ae. Lah bojoku pere wis kenek kok, mulane tak gradakno. Udah nek apa ya pada brene kabeh. Lho kok padha men apa gundulmu amblek lho bocah kok ora ngerti kahanan kaya apa lho. Ditimbali mriki paling gak ngerti apa kok iso. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu ingkang teng wingking tasih semangat, Bu. Dereng ngantuk nggih.
Sehat nggih? Alhamdulillah kompak warga mriki niki luar biasa. Sayuk gemregut pengantuan wontenaken acara kados mekaten luar biasa. Sedekah bumi iso kaleksanan minangka ibu-ibu iki guyub, bapak-bapake guyub, masyarakat mriki guyub saged ndugekne sedaya napa campur sari kesenian teng dalu punika luar biasa. Tepuk tangan buat warga Kamolan luar biasa. Mugi-mugi warga mriki tansah guyub rukun Allahumma amin. Sehat panjang umur, kathah rejeki, tenebeke saking sambikala, utang-utange saged lunas. Sing urung duwe pasangan mugi-mugi enggal gadah pasangan. Sing bojone siji loro nganti 10, sing bojone siji muga-muga diramut ngantos tuwa Allahumma amin. Amin alhamdulillah. Anek kodok bukan sembarang kodok. Ini dodok bukan sembarang dodok. Anek kodok makanya manggis. Ini dodok yang paling manis. Allahumma. Anek kodok bukan sembarang kodok. Anek kodok rupane ireng. Ini dodok bukan sembarang dodok. Ini dodok yang paling ganteng. Allahumma. Anek lemet bukan sembarang lemet. Ini lemet dicampur daging. Enek komet bukan sembarang komet. Ini komet bekasnya maling. Allahumma. Gak. Aminmu kowe cek doyan babi kok. Wis asem doyan babi gundulmu amblek. Lah kancane mbok maling nyapa kok iso? Paling gak kowe ya muni ngomongno lho wong dipirsani warga mriki. Wis ngerti wong pancen ya tontonan kok. Lho ya tontonan Pak ngerti ning desa ndi iki? Teng Kamolan, desa Kamolan. Duko Kamolan iki. Penontone ruame. Rame, Mas. Padha karo Diknane kowe ngerti to? Kenapa? Bah jenenge pas calang. Sak mobil siaga melok kabeh. Mulai lurai, kami tuwa carik, wakil ketua BPD. Jadi aku ngingon iki bakso yoyo, es yoyo. Ki mula aku njaluk ijol lurai. Pak Majian. Lah ngono kok perhitungan. Wong nanggap didolani nang omahmu ki malah Ya silaturahmi. iya lah ngono kami tuwa karo lurahe cukup nyapa sak mobil siaga. Mobil desa. Lah karepe ben ketok kompak bareng-bareng ora nek mencurigakan ngono lho Mas. Mas. Ora peko kuwi. Lah perkara piye? Pak Lurah ki biyen CS. Lho, kale Pak Lurah? Lho, piye to? Pak Marjianto. Pak Majianto. Pak Majianto. Nggih, CS kondi Mas. lho riyen kan teng Bojonegoro dangu. Pak Majianto. Nggih. Perdamel. Nggih dados sekemriti teng mriko. Dadi apa? Sekemriti. Sekemriti ki apa kok? Teng Exxon Mobil. Security Lah, niku. sekemriti iki lho apa enak kok. Kok tenggene Exxon Mobil. Lah. Berarti sering kumpul kali Pak Lurah pas-pas tenggene gaya mriko. Nggih. Sering. Berarti jenengan kali Pak Lurah ngeten nggih Mas nggih. Nggih. Wah, kanca CS. Gak. Lho lah Mas ngene piye? Ya tau ngene ngono tok. Kok iso tau ngene iki urusane apa Jadi lho Mas? tangane Pak Lurah karo tanganku wis ngene. Oh, kowe karo Pak Lurah gantol-gantolan ngono tak tapuk kowe iki omonganmu kok iso. Ayo salam sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, masyarakat. Koclok kowe ketoke iki. Nyapa to? Kowe iki lho kata-katamu bulet kuwi. Lho iki mukadimah lho to. Lah mukadimah kok. Lah pertama dari yang ngono to. Ya pertamane piye to jajal? Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi Lah wabarakatuh. Clok koclok. Nyapa to? Kowe kleru. Abimu ki lho. Lah kowe lek tak omongi angel men to kok. Lah sing bener ki. Kata-katane iki gak ngono. As-sholatu wassalamu isik to tak warai kuwi aja umi-umi dhisik. As-sholatu komet sik to komet. Gak omongi aku. Kamu jangan umi-umi, kamu umi-umi udah ganggu konsentrasi aku tahu. Umi-umi tok. Iya. Yo potongane koyo debok kate. Tebak kok ngampleng Konsentrasi. Lah piye kene konsentrasi mikir tenang. Ya wis tak meneng-meneng. Diem. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono lho. Oh, berarti kurang ambiak. Ambiak ipari to piye kok ambiak anbiya. Iya. Terus nih, Ama batu. Lah lho pokoknya sama batu. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki
jenengan teng mriku balik punika mriki lan mriku tetes tunggal ndongaaken masyarakat Kamolan sedaya kula teng mriki wakilipun Bapak Kepala Desa menika Bapak Majianto panjenengan sami dipun pimpin kali Bapak Lurah nggih menika Pak Majianto menika pun leres pas kebetulan Pase piye, Met? pas nang namane otak-atik matuk. Apa tegese iki? Majianto ki saka tembung maju dadi siji lan tumata. Mula elek Majianto. Kok ya iso lho kowe. Golek dhuwit ya golek-golek to. Kok golek dhuwit golek-golek piye to kowe iki omonganmu sing penak lho. Ya terae wong menghibur ki ya ngono sangune apa lah kowe ditunjukno ning desa kene iki ngono Mas. Yor. Iya kok yor apane kok iso. Sesarengan kalian campur sari kembang sore punika awake dhewe bareng panglipur ya masyarakat sedaya niki hasil dari semua swadaya masyarakat lho. Jadi dari masyarakat untuk masyarakat. Ngono. Berarti masyarakat pengen seneng-seneng bareng. Ya. Syukur bilih punapa bumine diparingi subur, pananane kathah iso melimpah Allahumma. Amin. Mugi warga mriki tansah guyub terus nggih Bu nggih. Nggih. Alhamdulillah amin. Nyanyi ya Met. Oke. Tak siarno. Sing sapa? Kowe to. Oh iya. Kok suwe-suwe. Inna lillahi. Piye to ki ape siaran apa ya? Ndak tak siarno nyanyi. Siaran nyanyi kok malah kaya masjid. Lah piye to nyarno kuwi? Langsung kaya MC lho, Cok. Sing gudi suarane. Yo. Aja kalah karo MC-ne Kembang Sore. Heh? Iya Pak iki. Mas cek dah. Iya. Suaranya apik lho. Ya kowe kuwi to aja kalah kok ya. Oke. Jack 1 Kurang gede. Jack 1 Yo. Yo. Ngotot. Yo. Nah. Yo. Power. Lagi. Wah. Tak kletus jasmu lho senenge. Seneng piye kene gregeten kok iso. Lho, watuk to? Watuk. Walah gak nguntil pal. Nguntal pal iki jane apa lho gedhe men kok iso. Jack 1 Wah. Enak sore iki. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya. Ya. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati dan yang ada. Ndi? Ndi gundulmu apek no. Dah. Eko kok malah jipuk cerigis men kok so. Selamat menikmati dan yang ada. Dah. Ada buah semangka. Kah. Ada buah belimbing. Blimbing. Untuk kok gareng kakek blimbing. Liyane. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jer. Jeruk. Eko nek nang ngarep to, Mas. Eko syariah, Mas. Eko syariah kaya Bangun menjaga kesopanan. Oh no iya. Hati-hati yang ada di belakang sana. Nah. Jangan duduk terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Apa Eko syariah, Mas. Eko syariah ngono kuwi. Oh. Hati-hati yang duduk di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Kata-kata horor kabeh. Iki dipirsani Pak Lurah gak Lah ya kowe kuwi lho. Apa nek karek ngetutne kata-kata golek sing apik ya iso to kok ya. Mari kita sambut. Nah. Lho Pak, potong Pak. Gak iki lho Pak. Omongane rusuh. Oh kuwi lho. MC sing bener ya aku ora pati anu kok iso. Mulai dadi pratekno ngono kok jar arep ngalahno MC Kembang Sore. Menawa. Yo. Lho, MC lagi yo ngono tok kudu menekan. Yo, kembali kita hadirkan salah satu artis kondangnya dari Jawa Tengah, bersama campur sari Kembang Sore tentunya. Ada siapa dia? Pas. Kowe nek ngono kuwi guyumu kedawan. Guyu ki sithik wae kok guyu cengengesan kaya wong gendeng ya kowe. Kaken sithik wae guyune. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Tengah Indonesia. Ada siapa dia? Bersama campur sari Kembang Sore tentunya. Ada siapa dia kalau bukan?
ben jebol kendangmu kowe. Kaget aku. Wong dikandari aja dawa-dawa malah ngageti kancane. Jare sithik ae. Kuwi kesithik malah kaya ngabapi wong loro. Lah terus piye? Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik, sedengan. Oh, Sedengan. lambemu kaya kupu-kupu to, kaya mentok insup. Padune kok ora lambeku kudu nyipok to kowe. Piye sedengan? Sedengan. Oke, baik saudaraku bersama campur sari kembang sore tentunya. Tak panggilin salah satu artis kondang Jawa Tengah Indonesia. Disaksikan alam semesta di Desa Kamulan tentunya. Kita sambut ada siapa dia? MC pemengi we. Mbok tak suwek raiku kok. Tak suwai raimu. Wani kowe. Rawani. Oh, wangel men kandarmu ya tak sarap. Iya. Baik, langsung tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Jo. Bintang tamu yang satu ini, artis yang berkirot ini, artis yang berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Yo, Jeneh terkenal ya, sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Akhiratnya ra usah. Akhiratnya ra usah, Co. Yuk, kita samplok artis yang berikut ini. Kita sambut. Kita sambut. Siapa lagi kalau bukan Komodo nyatek wong iki. Ya kesuwen kok. Komen. Yo, ayo sebut. Lho kowe kok kono kok ayo sepot iki piye mlaku rene. Komen yo, come on. Hey, ha. Yo. Ngene lho. Piye? Aku iki kok kene mek kene paling 3 detik lho cukup. Lah iya. Ini apa ndeledek sak menurut sampean iki? Lho iki jenenge wong lomo ya ngene iki to Mas, grup lomo ngene iki. Yo, Tur kowe dhewe iki dadi bintang tamu ora pantes blas. Ya, Bintang tamu mlaku kaya pitik anyang-anyangan ndek enak kowe iki lambemu. umumnya Bintang iki. tamu iki gagah ngene lho. Ya. Cak dodok. Cak boyo. Boyo nyatek kowe kuwi kok boyo piye to? Cak dodo. Nah, ayo. Dung oh ngono. Ya, Tapi saru ngono kita. saru piye? Mesti kok gak urut ngono. Lho, gak urut piye aku yo menungso urut gak urut. Oh, menungso urut kaya aku ya. Piye? Kepala, Ha. gulu, Ha. awak, sikil. Lho aku yo urut. Ora lho kok bar kepala bablas awak renek gulune kok. Mbok kayak gulu sithik-sithik ngono to. Kowe nek ndelok gak jelas. Iki gulu. Oh, gulu tak kira pingget ngono. Pingget iki ari-ari bayi kok pingget lambemu sing genah ngono. Sing gagah mlakune. Jajal kowe sing ngendangi tak dung. Oh iya. Kita sambut. Ada Cak Dodo. Ketek ndut, ketek ndut, ketek ndut, ketek ndut, ketek ndut, ketek ndut, dudu, ketek ndut. Ayo bergembira lah. Bergembira telek mentok kuwi. Kowe iki apa? Kowe tak ganjel sound system kapok lho kowe iki. Lah jere mbok. Apa enek kendang dandut kok ketek genduten? Ketek gendut. Kowe padha karo ngina aku ki ketek ngono ta piye? Lho, kupingmu Wis piye? ketek gendutan pisan. Lho, kupingmu lho. Lho kowe iki lho lek ngendangi ngono. Suara kendang ya Mas ya. Kendang yang ngono kuwi. Ya ora ngono kendang dandut. Aku meneng ya. Ya, ya, Kendangnya ya. Oke. Ketek ndut. Ya, ayo. Ayo, Cak Dodo. Ayo. Ganti saja. Iki malah ditambahi ketek gendut udan. Ketek gendut. Sing ngendang siapa Mas iki? Mas tolong kendangmu dolen Mas. Ora Dolen pasar kono lho Mas. nyapa malah nesu. Kowe trek kanca biadab. Kancane diketek-ketekno. Lho lha kowe ketek ora? Ora. Lah kok nesu to, Tek? Lho, teke jelokno. Lah ya lha kowe ketek ora? Ora. Lah yo aja nesu no, Tek. Lho, ora sang ketek kok iso. Teke gak usah. Lagian mosok yo percaya wong kamelan nek ketek sak ada kowe gak yo ngentekno pang kok ya. Lho, mbok anggap tapi ora masalah. Nyatane ibu-ibu mau sing jilbaban rupane pink yo ngrasani. Rasane piye? Iki lho to Dodo nek ra maca kok ketok bagus yo.
Sing kuning, sing putih, sing rada lemu dodok ta kuwi ngono. Iya. Kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Kaya sapa? Kaya Abah Kirun. Wih. Ya dirasani. Aku. Sing sijine kok kaya kancane Kirun. Kaya sapa? Kaya Kirek. Sik nengeri wae Bang. Wonge nganggo jilbab pink. Engko tak fotone. Lah mbok seneni. Gak tabrat. Abdrat. Ayo nyanyi sing apik, sing becik. Oke. Dalam kesempatan yang sangat luar biasa ini saya akan mencoba untuk melantunkan satu lagu tentunya. Saya minta nadanya di G Mas G. Bismillahirrahmanirrahim. Kabira walhamdulillah. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau hadar. Subhanallah. Roma kok blenyek ngono ki Roma apa to, Mas? Roma yo halus to. Meletus kok to? Lha Mas yo meletus tapi wong Roma dadi menjaga sopan santun dadi yo meletus balon hijau hadar. Lagi ngerti ki Roma meledos to balon. Lho, awake dhewe kudu iso ngomong ngono lho to. Dadi lagu anak-anak ning gayane wong tuwa. Sing anak-anak ya seneng, sing tuwa ya seneng. Oh iya iso dindum rata. Nek pengen rada cepet dadi yo pop. Apa kuwi? Dadi D Mas. D. D. Ya D. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, Kaya hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal 4. Sik to Mas, bledosmu kaya bledek celerap lek. Nek pop ya cepet. Lah apit uber Ngono to? dor marang nekno. Pengen ku ngudar. Ya. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Ebit ke susu to. Abit ke susu ki jane wetenge mules tapi abit ke susu kok. Cekelen to nak wedor. Berarti nek dor tak dumuk ngono Ya. ya. Oke. Meletus balon hijau Asem videone tenan butah kucluk. Lho, cangkeme ingsun, Mbok. Ingsun. Lah nek spesial kanggo kembang sore awake dhewe ya kudu iso menyesuaikan. Karawitan. Balonku ada 5 iso dadi langgam. Piye ki? Yen ing tawang. Balonku ada 5 wong ayu. Kok ya penak lho, Mas. Rupa-rupa warnanya. Penak ra? Yo hijau kuning kelabu, nimas merah muda dan biru, meletus balon hijau dar. Saya melenyek ya. Kowe kaya tayub Kaya tayub sini anu tayub ngono kuwi kok iso. Enek anu balon berdose kono ki paling balone ya lemes ngene ya. Ya balon Meletus balon hijau dar. Tanganmu tipak fresker lho kok iso. ben panasen cangkeme. Iki lho penyanyine di. Ya penyanyi sing apik. Sing pundi Pak De? Oh, di sapa Pak Di sapa kok iso? Mas Jack. Ah Mas Jack no Pak De. Menika Ingkang salajengipun menika wonten widodari ingkang ayu sresta wari sinten to widodari ingkang salajengipun? sinten? Nggih menika wonten diajeng ayu tasih sarangan kalih kembang sore campur saru. Sinten menika? Yo, monggo. Sapa kuwi? Oh ya rong roh. Auroro sinten? Yeni Rama.
kali nuwun. Para bapak, saudara ibu, para tamu undangan temanten saribu. Temanten saribu anggennya Waksana hanya badhe nglampahi adat adicara panggihipun Sri Pengantin. Ora apa-apa. Saya sakit lampahipun. Temanten kakung ugi temanten putri samyo simpang-simpangan. Temanten kekalih sajaipun Radi PC. Petuk malah simpangan trek apa piye kok. Nggih. Ati kumpambe ngasta hambalang sandal. Ngasta. Walah, nyapa? Lah nek diantem niki yo manut. Iki ceritane nganten lanang melarat, mulane manut MC ya. Iki sugih sing wedok ki anake jenderal. Iki anake jenderal ki anake wong ra duwe. Anake anu. Berarti melarat pol. Pol, kuwi bakul debok. Wis debok cek dadi anune pisan. Iya. Iya wis. Saya caket lampahipun adicara salajengipun nggih menika sembah temanten kakung nyembah temanten putri. Duh. Ayo manut, ayo melarat, ayo manut. Oh, manut lirih ya Mas. Klenengan lirih ya Mas. Sembah. Yo, sembah dodok. Syukuripun ingkang putri dipun wijiki. Duh. Masa aku miji wong wedok? Iya. Salajengipun temanten putri Hamidah Antigan. Ndok musiapno, ndok. Aduh. Ndok. Seto, Dek. Ya apa? Iki nggo perang kok bengi piye? Kaya iso ngidaki lho padahal nggone wangel lho. Sampeyan kok yo ron ritis rono barang to, Dek. Iki barang delik, barang kok yo ngerti sampean iki. Oh iki aplah-aplah dadi ndokmu lho. Engko Mbak langsung. Sik. Irama yo, Dek. Alah langsung celak ngono lho. Tau mengsli no met. Ku tak jeri ndokku. Yo wis diteki ngono. Iya. Kliwat aja, Dek. Iku kuwi cita-cita arek cok kuwi. Kalau kowe duwe loro kok. Pidakan tigan, Mbak. Badhe kalaksanan. Monggo, nggih. Nyapa mundur kaya delok kaya. Ya lho ki tenanan cah ki modele wong sendale diantem tenan lho. Dia kan penasaran kok sak pira to. Sak pira biasmu ya padha kowe kanca-kanca. Gudi ngene iki ya mungsret ngetak. Mungsret gundulmu apek. Ana ngono lho, Mas. Aku sok kapan meneh ki lho ya. Anu nggarepi sampean ki dagelan-dagelan kondang. Kondang tobat ya. Kondang ki nek tangga. Mbak sinten, Mbak? Iki jenenge Mbak Yeni. Mbak Yeni. Menika sinten, Mas? Kula Mas Dodo. Oh. Kaya ngene kok dodok ya, Mas? Lah kenging napa? Nek iki umpama kodhok niki kodhok napa, Bu? Kodhok bangka. Mboten kula lho nggih. Takon aku wae. Ora masalah kodhok bangka. Kowe ngerti artine bangka? Apa, Mas? Kodhok bangka bahagia dan ngakak. Mulai disingkat bangka. Kula mong pertama gawe apa parian? Ada kodok. Lho aku nek kodok tak cis ngono aja. Tak cis wong tukang nyuloh mari kok yo mbok. Menika sinten kan sewu? Michael. Michael. Ya awan dari mana Michael? Michael rupane kaya injet ngono Michael. Ini kok ya Michael lho, Mas. Michael loloten karet. Ya. Michael loloten karet. Aku Komet, Mbak. Oh, Mas Komet. Okay. Pak Komet menika wingi jelunggup mboten? Kayak napa? Anu, Pak, sepurane lek sithik-sithik lah lek. Ini tak buah aku, ndik iki gak buah aku. Oh ya bar digawe ya eling kanca ya apik ngene iki lho, Mas. Kowe jere bar digawe nyunatno anakmu. Aku nak buan susulan ki den-deni ya. Iya, aku sepurane lho, Pak, wingi, Pak. Jenengan anu ora ngundangi undangan tak teko nggonku wae. Aku dhewe bingung sing gawe undangan ke sapa. Lah iya. Sing teko ki. Sampean kabare wingi ewah 4 dina 4 bengi lho ya. 2 minggu. Weh, 2 minggu. Piye to, wis tak dol kabeh lho, Pak. Ya Allah, Pak. Teko aku ora ngerti lho sapa kae. Ya aku jenenge seniman kan kancane akeh ya ngono kuwi. Sepurane ya Pak aku ora iso nehi apa ya Pak yo. Napa-napa. Wingi aku ora iso teko gak apa-apa ya Pak. Ora apa-apa Pak, sepenting dungane. Sepenting ikhlas ya Pak yo. Ikhlas, sepenting sampeyan ikhlas apa iki. Iya. Engko nggo ya Pak wingi jarene apa sing sampeyan iki ya termasuk kanca sing ya apik lho. Lho aku iki pangerten lho Mas. Wingi aku krungu
pembeke iki digawe aku ora diundangi. Patang dina patang bengi. Patang dina patang bengi aku ora diundangi. Mbah Kirun teko kabeh. Aku ya nyimak saka ngomah. Trek lakone jere kanca. Lah iya iki jek kurang apike piye to, Mas? Tapi kan sampean saiki wis tak buoi. Lah iya, encen ra mentolo karo kanca lho, Mas. Ngono kuwi ndang dikeki apa kanggo ngene iki mantuk buka lawang. Lah iya. 2000 nek muni ndritik-ndritik. Menawa kena nggo imbuh-imbuh apa? Imbuh apa? Lah iki tuku bawang sak siung kok. Kowe kudu menghormati. Lho, iki mau perjalanan saka omah iki mau noleh keri ya, Mas. Ora lah, kuwi mau perjalanan rene mbok deleh ndi? Anu mau tak delek kene. Ah, iya bener. Kenapa? Terus nak buka. Lah dadi ngene lah. Dadi ngene. Sok ben meneh aja ning kene. Lah ndi? Tengah lho. Oh, ning tengah. Mateng. Tengah iki mari mateng. Dadi abang ngono. Dadi kliru mau berarti. Tolong saono to. Ku nggo jimat ya. Kok koyo mambu pesing. Lah mampir sekitarnya. Oh, mampir kecamatan ya beneran pesing. Mbak monggo ngaturke napa? Ngaturke apa kok sok. Nggih Pak Komet, Mas Dedek, nggih matur nuwun menika sampun nglipur dhumateng warga Kamolan sedaya. Kamolan. Katimbalan dateng mriki. Ya Allah, jenengan mau mangkat jam pinten saking griya? Kula jam sekitar 3:30. Oh. Setengah seprapat jam apa? Sing genah to. Jamu iki piye to? Kula jelas setengah gangsal pun berangkat lidik-lidik king dalem. Oh nggih. Setengah gangsal. Nitih napa menika Mas Dedek? Betul kendaraan alhamdulillah. Mobil. Mobil roda 4 nggih. Nggih. Menika Mak Komet menika saking dia jam pinten nggih? Kula jam setengah sekawan. Setengah sekawan. Beda sak jam nggih. Nah, menika nitih napa nggih? Alah nunut niki. Oh, nunut niki. Nggih. Mboten gadah kendaraan piye, Mbak? Dereng tapi planning ke depan sudah ada. Oh. Rencana ada. Rencana mau beli mobil sendiri. Alah, iya loh, paling nek cacah itu nama Pajero apa. Lah panjenengan niki? Minim saya itu Cherry Moto Kucing. Lolong, ya aku seneng. Mas, nak kira kan yo tambah apa ngono lho. Alpat ta apa ngono lho. Wong nek pemikirane rendah, ora duwe daya tarik tinggi ya kaya ngene iki, Mbak. Wis tak omongi, kowe iki nunut aku bolak-balik. Ning kowe iki sikapmu ning aku mbok yo sing apik, sing sopan, sing Lah sing di mobil sapa? Sing di mobil kan aku. Berarti sing nunut sapa? Sing nunut kowe. Lah kok sombong? Apa pengumuman karo masyarakat Kamolan? Lho ora nek kowe iki duwe mobil ngono, sombong. Sik tak jelas. Wong kene sing nunute biasa kowe sombong lho. Sing nunut iki kudune kowe aja nesu-nesu, kudune sing nesu aku, malah kowe gak sopan karo aku. Lah nek sing nunut aku berarti sing di mobil sapa? Sing di mobil aku. Lah iya. Nek malah galak kono piye to kowe iki? Kowe iki nunut aku, Cluk. Lah iya. Jane iki sing nunut sapa to? Kono paling gak kowe Lah sampean kok malah ngamuk-ngamuk? Lah aku mbeng sini. Piro? 20 kok. 20 gebres entek lho teko nggone sambung kendilan kocluk kowe iki. Tengah alas pedhot lho, Mas. Ngobong kowe kok. Lho ngobong betul karo pertalih. Kowe ape ngobong aku kowe? Ora. Wis ngono kuwi Mbak kelakuan. Lah aku kudune piye wong ngono? Ya paling gak ya matur nuwun Mas Dodo. Wis ngono. Elah wendak. Ya Allah, aku curiga Mas karo Pak Komet iki. Kenapa? Matake nggo tambel ndek wingi, ibuh iki. Digawe. Paling gak iki nek dhek nunut aku paling gak kan dhek wedi. Lho ya kudune kan ya ngono. Sampeyan kan ya sing nunut, sampeyan ki ya sing sae to. Ora kok. Iki lho mangane lho. Jare nek nunut aku kon wedi. Lah kok iki kudu weden lho. Kudu weden lho Mas iki. Maksudnya ora wedi ngono. Maksudnya ki ra wedi ki ya sungkan ngono lho Mas. Wis ora, jangan berteman wis. Jangan bertengkar, jangan berteman. Oh iya, jangan bertengkar. Nyanyi to. Sing apik. Oke. Suara 1, suara 2. Suara gajah. Ayo. Suara gajah ki piye? Yo tak kira-kira iki kok piye Ayo latune apa? Siap. Ayo. Tes vokal awakmu sing bagian ngetes. Minta lagu apa, Bu? Oke. Apa Mas? Apa lho Mas? Urung muni kok. Urung kok ya. Suruh muni tek oke eleh. Aku tak buanterno ben Saking cengane lho Mas. sing ngajeng-ngajeng niki ibu-ibu ini mbok kersane mboten ngantuk. Mboten ngantuk nggih, Bu nggih? Mboten. Yo nanti wong. Cek sakmene mbane kok dong endi piye? Dereng ngantuk nggih Ibu nggih. Dereng. Alhamdulillah menika seneng sedaya nggih. Nggih, menika enten bintang tamunipun Cak Komet kali Cak Dodo. Kira-kira niki tahun depan dipun rawuhke malih napa mboten? Alhamdulillah amin, mugi-mugi rezekine tambah kuwatah nggih Mas. Nggih. Wong iso kalau ya nek sing seneng nek sing ora. Lah kok ngono Mas? Nek sing rasane yo
Tencene. Sampeyan yo ngerti ngono kuwi wonge Mas. Ya ini sing ndi to? Wong yang jilbab pink. Ket mau kok pink lho, buke pink sing rumangsa lho Mas. Aku ya kuwi. Tak loro ki larang. Lho nangkap loro kok larang. Ayo, gas vokal piye tak ladeni le kowe. Ayo Ya, Mas. saiki paling gak sing lagu-lagu sing hit modern saiki. Ayo. Sing duh. Lagi. Duh. Kenapa, Dek? Dah Iki dia Pak. Lah masa ora paham kuwi kok ya. Lagune piye do? Dewa gede dawa. Kaya Kedate maratuwa. Hei, apa kuwi? Gede dawa gene maratuwa ki apa? Ora. Teruse. Teruse piye? Mas, aku ki jek polos lho, juare sing gak ngenah ngono kuwi lho ya. Polos. Poloke nyeplos. Poloke nyeplos. Polos apa? Bodimu sudah mendidih. Aku tenodo. Oh, tak nodai pisan iki. Oh, anu geraji garese penyanyi pira ya? Mergo kok geraji garese. Mulai aku kira kena nek wong wis. Jeding ndi de? Anu Kowe kena apa kowe krasa piye? weri. Ngono kuwi diempet wong lanang iman kudu Ora kuat. kok iman kuat lah kono. Jajal kok dibaleni untuk mepet, Mbak. Mepet piye to? Sampeyan mang piye to? Kurang mepet. Ayak. Gaya belakang. Iki yo gromot. Iki lho. Anu tang padha mantuk le sing ciri-ciri. Alah ya apa kok do mantuk piye to? Wis ketau sampai mulai ya. Kowe iki sebagai wong lanang kudu tanggap sasmita. Angkat fasilitas. Lah wis kadang kaya ngono berarti wong wedok ingin karo awakmu. Iki lho, Mas. Kalau dicotokno kok bocah bocah kok gobloke pitung donya. Lah ya maratuaku yo ngomong ngono. Piye lho kok maratuwa ngomong ngono kowe? Iki lho. Terus diapana aku kaya njleput to. Gatel. Piye kowe piye rasane piye le? Nu. Aduh. Iki to to. Naknu kowe iki omonganmu kok sok Piye carane? dirayu tangane cekel-cek langsung diputer dirangkul. Age to, Mas. Yo. Kok malah ngrugoh iki. Aku maune apik lho, Do. Nah terus? Lah ketemu iki polahe kaya lele digedhik lho. Lho, aja ngono. Trae wong wedok nek gawe acara wis kaya ngene iki. Tonton. Lagu Dalem, Dik. Iki lho, Mas. Piye? Kono piye rasane? Aku. Ora apa-apa, Dik. Ngomong ning kamar. Nggonku besok. modele kaya mbak banyu. Dik. Ayo main undul-undulan, Dik. Ki opak apa to? Ora apa-apa nak karo kowe aman. Aman piye? Ora dadekno lah. Tapuk ora dadekno. Kok iso lho, Mas? Wong lemu lu paling yo kurang gaweng. Ngono mau embane-embane lho, Mas. Kowe berarti Ame tak pidak njoke wedi. Rupane. Kowe padha karo ngenyek wong kene sing lemu-lemu berarti anune cilik ngono to? Iya. Survei. Biasane ngono. Survei membuktikan nak wong lemu ki mesti yo alah cilik. Lah terus nek wong cilik terus gedhi ngono to? Ora mesti gedhi klimpak-klimpuk ora urip bongko kowe. Engko disonggo. Nganggo apa? Genter. Omongan. Yen nang rayu kok. Ayo, dirayu. Wae kuwi lho. Aminor Mas jreng. Wih, aminor. Aku suwi ra krungu swara ra penak. Iki lho suaraku. Gak kuwi, Mas. Ya Allah, ya Rahim, ya Allah, ya Rahim, ya Allah. Malam hari ini adalah acara ajab. Kapok lho kowe iki. Mbak, lagune ra kuwi. Sing ndi to, Mas? Wong ayu tresna mungkin arya tama susatro ning batenku. Ya kene, Dik. Wong bagus antar Penak tok. narasa Kayak sofa le, Dek. Popune kawedi. tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan ngarungi banyu sekara
rasaku ora bakal serno. Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ora bisa dipisahno. Modele kaya bojone cacat. Kok tak kok lugo malah ngliyek kae. Lho, kowe iki lho sing ora iso nepakno awake kowe. Sing ora iso nepakno awake kowe. Ya ngene mesti ngeplek. Lah kok plaku. Lho, ya tangane ditarik wong aku mau tak tarik. Lah kowe malah mbok colong ngene kok. Aku tau narik ning tulung aku protol. Lho, iki wong kok gapuk men protol iki jane apa? Cekel cek Dik, tanganmu ndi Dik? Cek muter sedikit Dik. Per. Dik, duduk Dik. Tek ser, per. Ayo Dik, tek ser. Lho, penak to? Walah, penak lah. Iya to. Ngomong kasur gini tapuk tenan kowe. Sofa. Dik, tanganmu mana Dik? Yo, ser. Nah, Dik, Mbak, terus tarik. Lah, terus tarik. Hei. Kok malah ape tinju iki piye to urusane? Lah, malah tarik tambang kok. Ora aku dua kok. Aku sing halus-halus lho. Aku cek. Loh, ting. Oh, cek timi. Iki cek rong pengalaman. Yo, iki cek AS. AS ki apa? BS. Kok iso AS BS ki apa to? AS ki anak sinden kayak buik sinden. Oh iya. Oh iya. Ayo Mbak didadekno. Nggih, monggo Mas. Dadekno anak ya. Oh, dadekno musike lagune kok dadekno anak gundul. Kok kira dadekno anak. Ayo teratap ngono. Aku dhewe teratap kok. Mbak Yeni pun buah nggih. Sampun. Matur nuwun Mbak Yeni. Sampun nggih, Pak nggih. Yo. 2000 mbok live Aku pun ikhlas lho, Pak. Ikhlas to 2000 kok. Ya aku dhewe nembe golek-golek kok. Wis ora apa-apa, Dik, sementing. Kowe ngerti? Iki 200 anake papat dijak kabeh. Iya ta aku ora Tak karo masak. tuane digawa ta? Iya. Ngancene. Lah aku ki kan perekonomian tak jaga tenan. Ah, ngono. Sampai aku ning omah kalong. Bersama Kembang Sore ada apa ki? Lintang Asmoro. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Yeni. Matur nuwun Mas Dadak. Sami-sami. Niki Matur nuwun Pak Komeng. Matur nuwun nggih Mas Dadak nggih sampun nggih. Matur nuwun Pak Komeng. Sampun kula mriki riyen nggih. Gantosan nggih Mas. Matur nuwun. Nggih sami-sami Mbak Yeni. Amin. Nggih monggo. Matur nuwun Pak Komeng. iki wayahe ngendhok kita wetake. Pamit bolak-balik karo tarono-tarono. Ki jenenge grapyak semanak ya ngono kuwi kok iso. Boyo lagi nek setrume gak bongko to be ulet-uletan kaya. Ha iki wis pertanda to. Ya, ayo langsung. Satu. Iki mau lek siji dienggo udur wong loro ya ora apik. Sing paling ujung apa? Oh nggih. Caca untuk Anda Kembang bersama. Opo kowe? MC kok ora tenanan ngono kok iso. Sini kono. Saya mau gelegar lho. Yuk. Nah. Caca. Baleni. Yo he. Kembang sore. Matur sembah nuwun Kakang Mas. Nggih, Mbak. Leres Mbak Caca nggih? Nggih. Kula teng mriki Mas. Nggih. Dhuwur. Ya ora perkara wedoke sing dhuwur ora. Lah jenengan iki kok karo ketoke kok ndekne gak sakmene, kok dadi sakmene iki apa ya menyusut ngono Mas. Kuwi bocah sing seringe mengkeret ya ngono kuwi. Oh, iki. Yang umum niku saya tambah umur saya Anu Mas, ndekne iki sampean berkudanan mesti to? Dadine ngene. Ya Allah, Gusti wis dikandani nek udan iki ngaop, udan malah udan-udan ya saya mengkeret. mosok buret tak sak awak-awake. Lah kowe pengen tak bantu apa ora? Ya dibantu nek kancane 50. Heh? 50. Yuk, kira kok ngene ndoyik. Madhep rono tak bantu. Ewangi Mas. Oke. Teprene Mbak. Terus nyanyi. Oke. Nyanyi. Anu Mas, aja bekan. Oh, ngene. Iki kok sak jam betah to? Ayo Mas, lagune apa? Ya, lagune apa, Mas? Sebuah lagu buat kamu. Ya Allah, Gusti.
Api nek dhuwur ngenten iki nggih ibu-ibu nggih. Ya pantes ngene. Nek apa Mas? Bareng kena apa kepletos? Ate Bu. Itu. Mas aja anu meletus kake Mas. Kake meletus. Ya Allah Gusti. Iki nek dolanan ngono mriki teko pulung ati rasane. Mas iku mau mok nggawa loro tok kok ya mbok kono-kono meletus piye. Nyerempet pinggir-pinggire kok dadi masalah. Kok ngene. Lah krasa piye? Ngeri. Wong iki ndek mau anu kok ana pire dadine iso obah-obah. Pir opo kok kaya. Iki lho tangane iki mau nyekeli karo ana pire dadi ndekne iso obah kentul-kentul ngono lho Mas. Wis ndek ra apa-apa, kene dhuwur ra masalah. Iya apa aku tak sing ngene lah Mas. Aja ngono. Aku tak sing ngene lah. Aja ngono kok. Lah piye aku kan menyeimbangkan dadi aku piye karo wong lanang iki yo. Ora ngono kita ora padha ki nek ngadeg kok nek wis buk ya panggah padha. Niki sampean pun ngadeg. Pun pol iki. Pun. Kok kira tempo. Asaku iya. Wong lanang ki aja nesunan wong wedok ki apa balungane wong lanang lho Mas. Heeh. Sing apik lho. Aku mau wis ki gantian awakmu. Ya ini wis karo aku, ya ini Arafah. Nyanyi apa? Lho kowe nyanyi karo Mbake to piye Mbake iso seneng. Mbak iki arep nyanyi memenuhi anu permintaan. Mas, sakjane Pak Komet ketoke koyo wedi karo aku. Sakjane aku iki ndak weton gendruwo piye kok ketoke wedi ngono. Gak tapi sampean jujur. Antara aku karo Komet sampean milih sapa? Aku milih jenengan lah, Mas. Ketoke Pak Komet wedi ambek aku. Aku gak wedi gak aku asline piye kena apa sakjane? Sakjane kena apa, Mas? Sakjane kena apa? Sampean kena apa? Kok ketoke karo aku ku wedi kena apa? Atiem kena apa iki? Kena apa? Tak preksane sik. Atiku wis pindah Mbak ora ning kono. Ning ndi? Oh. Kok ning kono, Mas? Aku gak mentala nek ning kono. Aku ndek ngibar tau roh Mas ning kono. Rupane wireng. Apa Atine dadi ireng. Mergo peteng. Yo, kuwi atine bar dipanggang. Iya. So wireng ki ati apa kok jane. Dikasih apa Mbak lagunya? Nggih, monggo. Wonten ayang-ayang Mas nggih? Ayang-ayang. Ayang-ayang niki. Cak dodok bersama Caca ya. Oke. Nggih, oke. Caca Handika. Mah aku lanang iku. Lah Caca sapa? Caca Octavia, Mas. Caca Octavia apik. Dadi nek jenenge ana bocah, jenenge ana anak ku yo sing becik soalnya nama adalah doa. Iya. Ora kaya anak iki umur. Nek apa, Mas? Anak iki lanang ganteng umur 2 tahun jenenge Prundul. Prundul ki apa to? Prundul dadi anggere terus. Asma Kinarya Jaba dadi. Ya Prundul rene le. Dulu. Ya anak kok kontul jane. Pinter piye? Pinter apa, Mas? Nek iso cah cilik umur 2 tahun diwarai agama sing becik. Wis pinter saiki. Piye? Pinter piye? Saiki wis ana kemajuan. Wis iso ngaji, salat ngono? Ya wis iso kuwi. Oh, wis iso. Sing TK iki. TK piye iki? Iki nguyuh wis ora dicekeli, cul stang. Pinter. Welah sangar nek iku. Kok sangar piye iki Pak mari kocluk. Lho aku sing tuwek kadang-kadang tak cekeli kok. Iki wis tuwa nek pipis ya dicekeli kok Lah mbuh karek kono kok iso nguyu kan. Ayo Tang, iya monggo. Ayang-ayang bersama Kembang Sore. Ibe audio. Paremani, kapateni, aine tresno kang suci. Kasunyata yen aku siramu isih gawe. Yo, cak. Matur nuwun. Matur suwun. Makasih. Monggo. Dalem. Monggo. Mbok menawi kula saking Bojonegoro kalih Mas Dodok menika wonten klenta-klentunipun anggen kula paring panglipur nyuwun pangapunten nggih Pak Bu nggih. Nggih niki Kembang Sore tasik lanjut sampai jam sekawan mungkin santai mawon. Tengah 5 nggih. Sik ta, kuwi nanggep apa nyiksa? Usul kok iki. Usul ngantek setengah 4 iki jane wayangan apa piye kok. Tenang mawon niki Kembang Sore insyaallah mangke rampunge ngantos sak jegleke listrik. Dadi nek pun jeglek listrik rampung niki. Dadi ndang golek saklare Mas dadi jeglekne. Mboten mangke sak madyane mawon. Kembang Sore tasik lanjut monggo. Kakang Mas kula monggo. Nah. Iki apik lho suarane. Rungono to. Apik nyuarane tanggane do ngingkat kok. Kuwi disuarani kok iso. Iki suarane apik Kang Mas. Tes. Ben rodok suwe ning kene.
buka lho Lek Ron. Juru mertani, mrene juru mertani. Nggih sinuwun. Bate Sida Peksa wis keberanang atine golek ana Sri Tanjung wis wani mirang-mirangke Sida Peksa. Nuni nggih Pate. Ya, lopat to saya Srintil. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Kula jak mriki ngeten nggih. Nggih. Nggih, pangestunipun Pate. Nggih. Pangestu Amarana. Nuni nggih. Lapo-lapo. Gawe lo. Loh. Lek. Urung dikelere kung dikerek. Nek Sri Tanjung urung mati. Oh, nek si Tanjung mati dikerek. Akeh dikerek. Tak patanane sih. Urung. Matur nggih. Nggih, matur nuwun. Donga dinonga tak dongakno, cak komet, cak dodok, panjang umur nganti sak enteke wong. Nggih, amin. Kembang sore laris. Amin. Wis muga-muga barokah. Nggih. Lumantar semanipun para kadang para kanca nyampur sari. Kembang sore. Oh yo.